Oke, ya Mas Manyo. Hei, saking wakai WA nganti mati HP ku. Gih Mas Mul, wonten ing cucian salju kemolong. Mas Pur juga ada. Mas Tri Mentek masih monitor Bunda Kiara kan. Mami Asih, Mbak Menu, Mbak Esti, Mas Arif, Bayan Katen, Bu Aisyah, Mami Catur. Tak simpen ing jroning atiku ataun ono windonono tak enteni ing sisih tresno. Boten siang boten dalu wong ayo mung tak sata antu-antu aduh sayang aduh sayang aduh sayang aku wedi yen kelangan ae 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 disambi karo tari kipas ya deh. Hingga lembeni doku semua mampu jeneng hati rasaku kaya wong lulung mendem tangan gedene sing tak simpen ing jroning atiku ataun ono windonono tak enteni ing sisih tresno. Aduh sayang, aku wedi yen kelangan. Satu buah lagu buat semua perantauan Mas Balungan Kire. Eh apa kere? Kleru. Kere, kere. Enggal lupani Yoko semua Bapu jenengan Bablas nih wong ayu. Wong ayu se, wong ayu, linglong, wong ayu, mendem kangen, ketene sak gunung,
Dewi. Bukalapak.com. Ngagem nyambek tindalan payungan sopo kae sajae nate tepungan atiku dadi dodoku iki tresnaku amung nyawiji bisa dati kepada.